Alhamdulillah pas kula cerita Mbak Maimun pas dilakukan niki. Niki lagu viral wekdal Mbak Maimun sedo. Niki wonten sing matur lafal niki wekdal Mbak Maimun tasih gesang masih hidup sare diimpeni lafal niki. Sakduna fit dunya nyong karo panjenengan bisa bahagia nang dunia. Fauzuna fil ukhra bisa besok dadi wong sing bejak nang akhirat. Lho, sebabnya nopo Khadijah kubro. Sebab nyong karo panjenengan cekelan karo Sayyidah Khadijah. Wa Fatimah Zahra lan cekelan kelawan Sayyidah Fatimah Zahra. Allahumma. Niki Ibu, sing kula karo panjenengan bebarokati ngaji. Ya Allah, mikir anake kula Ustazah diperintahkan ngaji emoh, diperintahkan mangkat sekolah ora betah, ora gelem sekolah, kon nari Jakarta, ya ora gelem bae, kon ngode ora betah, barang Bali senengane nyolongi gabah, malah ngerti-ngerti metengi bocah. Astagfirullahaladzim. Na'udzubillahi min dzalik. Niki Bu, lho seniki bocah senengane dolanan HP, dadi bocil FF ya kaya kuwe. Sing burine nyong, sing mandan gede semending, ngerti-ngerti pinjol, judol. Anu arep makan mari ngone pacare dadak pinjol utang disit. Anu arep apel sih kudu nukokna skincare. Kaya kae mau ibune ya jelek di skincare kaya kuwe ya. Nah, niki Bu, mila-mila karo panjenengan angger mikirna dunia orang ana rampunge. Nadong berkaipun Kanjeng Nabi, derek hitanan. Hitanan niku nggih sunah saking Kanjeng Nabi. Kenang apa kudu disunat? Kenang apa bocah kudu diwaosaken Quran? Lho, niki Bu, barang kula tanglet-tanglet. Kenang apa ya Mbak Maimun kok kudu teng mriko. Ari nek dikubur teng mriko jelas soalnya Mbak Maimun cinta kelawan Sayyidah Khadijah. Tapi sing gumunaken malih tahun 2000 kali dosa nopo 19 20 selikur 22 bener 2022 makame dibuka Bu. Jadi teng Maklan niku wonten peraturan angger dikubur nang Jannatul Makla kudu gelem dibuka 4 tahun sekali. Soalnya niki arep nggo gentinan kuburane. Kuburan Maklan niku indah luar biasa. Wonten makalah pengendikan sing sapa wonge dikubur teng Jannatul Makla insyaallah dijamin mlebu surga. Allahumma. Kuburane bermain banget kados niki. Dadi kabeh wong sing mati teng mriku kepengin dikubur teng mriku. Sidane anak peraturan. Ayo 4 tahun sepindah dibuka. Barang dibuka Bu. Masya Allah. Ternyata Mbah Maimun tesis maujud. Tesis kayak sedone dereng dangu. Padahal angger nyong karo panjenengan sedo 4 tahun lah esiana bekasep untung-untungan. Iki Mbah Maimun tesis wujud tesis saya. Wekdal kula ngaos teng putrinipun Mbah Maimun asmanipun Ibu Nyai Rodiyah Horo. Beliau ingkang garwa Kiai Zuhrul Anam caket kalinggene kula teng Banyumas. Barang kula ngasasahi kitabipun Mbah Maimun kok diparingi ngertos. Kula niku dados seksi kenging napa Mbah Maimun Zubair dados piyantun sing alhamdulillah boten bosok. Pertanyaan kula kejawab Bu. Ternyata Mbah Maimun Zubair niku setiap kondur ngaos angger wangsul nang jero omah bar magrib bar isya selain murojaah kitab Mbah Maimun niku ngapalaken Quran. Guli ngapalna Quran ora pas lagi usiane 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun, boten. Mbah Maimun guli ngapalna niku usiane wis 50 tahun munggah. Mila kula karo panjenengan sinau ora bisa derek ngapalna Quran. Ayo derek ngadong berkah Kanjeng Nabi. Sing akeh dosane. Wong selawat iku ora kudu wong sing semending dosane. Justru sing akeh dosane sing arep-arep ya Rasulullah, aku pengen diijabahi doane. Iki ngadongipun kelawan Kanjeng Nabi. Allahumma. Allahumma. Bila niki sampun jam 10:30. Siap-siap Pak niki kula nyuwun kali panjenengan sing duwe banyune dibuka. Nyuwun mahalul qiyam, ayo pada ngadong berkaipun Kanjeng Nabi. Sing ora duwe banyu lho, banyune nyong wis entong. Lah ya gue ya esiana jajane, jajan nggih mboten napa-napa. Mangke panjenengan kondur, anggriya
putrane disuapi semending. Malah angger toyane didelak diwadahi karo teko maning, ditambahi maning banyune, iki kena nggo beberapa hari. Bojone diparingi, anake diparingi, mbah-mbahe sing lagi pada boten sehat, sing lagi awake kermot-kermot, atine boten seneng delenga tanggane anu bunga. Ana sing kaya gue, Bu, atine jenengan nek tanggane bunga, melu bunga apa susah? Panas malah. Mana tanggane tuku motor, jenengan bunga apa panas? Moga-moga pibarokati Kanjeng Nabi, penyakit-penyakit hati dipun ilangi. Allahumma. Direkakan guru kawula, aku anu ilmune boten kathah, tapi ayo nadong para ulama, nadong Al-Qur'an, nadong sunnah hadis, sedaya sing dilampahi wonten dalu punika estu namung nadong berkahipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma. Mugi-mugi Allah ridho lenggahe panjenengan sing biasane ayamene turu posisi padan jagong dadi siji, moga-moga bisa dadi wong tua sing dadi contoh nggih lare-larene. Allahumma. Bocah-bocah dadi lare kang saleh-salehah. Allahumma. Soale Kanjeng Nabi le nyontoni lisanul hal afsahu min lisanil maqal. Tingkah lakune kula karo panjenengan langkung bisa nyontoni, bisa luwih jitu nggih nyontoni bocah daripada lambe. Wong bocah seniki pinter. Angger wong tuane kur perintah nang, ayo mangkat nang masjid, tapi biyunge malah dolanan HP. Kira-kira anaknya gelem mangkat maring masjid apa melu dolanan HP? Dolanan HP. Wong bocah seniki wis bisa jawab kok. Ngapa maring masjid wong mangkat dolanan HP kok? Kenapa boten? Ngapa nyuwun maring masjid wong mama be malah nonton TV kok? Iki mila anggar ulama-ulama sing sae-sae bocah ora diperintah tapi dikon langsung sareng-sareng. Ayahe sembayang teng masjid, TV pateni, HP gletakaken, ayo Mas, mangkat masjid. Niki anggar jenengan nitenine kados ngeten, perintahe kados ngeten, bocah ora kudu diperintah, tapi wis ngetut nang ngintil nang gurine, niki wis marakna dados kebiasaan. Allahumma. Wonten ulama asmanipun Mbah Khalil Bangkalan. Mbah Khalil Bangkalan niku didugeni anak bapak karo ibu gawa bocah lemu obesitas. Wis kelemon, minume senengane gula sing manis-manis. Barang kados mekaten Mbah Khalil Bangkalan niku Madura ahline ndongakaken mustajabah dongane. Dadi wong tua niki matur, Mbah Khalil nyuwun tulung, anake nyong diomongi lah. Anu kon ngindari gula kok ora bisa. Minume sing manis-manis terus. Kepriwe carane kon ngindari manis? Kok barang kados niku Mbah Khalil matur, ya wis bali dhisik nenah. Digawa bali mengko seminggu mari ngene malih. Wonten sing matur 3 dina, ana sing matur seminggu. Temenan, bocah digawa bali pirang dina maning bali maning. Barang sampun jagong diaturi, kok dadi Mbah Khalil matur nang aja mangan gula, angger kok mangan gula, mengko kok obesitas, kok penyakitan, kok ora sehat, malah kok dadi sing ngrasakna dhewek ora kepenak uripe. Diaturi kados mekaten, bali maring omah digawa wong tuane, payahe minum gula, digawekna wedang manis, diwehna maring bocahe. Kok bocahe langsung matur, "Emong, aku ora minum sing manis-manis maning, soalnya nyong maras mbek obesitas, mengko nyong mriyak." Wong tuane kaget. Oh, ketembe sedina jajan ngomongi maning. Diwai maning emong maning. Ngenjing diwai maning emong maning sampai seminggu wong tuane gede-gede. Masya Allah, ketene mandi temen anake nyokot dadi ora gelem gula. Akhirnya wong tuane penasaran, mangkat maning gone Mbah Khalil. Matur maning. Mbah Khalil, kula penasaran. Anake nyokot dadi diomongi sepisan kok dadi manut ora doyan gula maning. Jenengan gone ngaturi kepriwe sih? Rahasiane apa? Kok dadi Mbah Khalil matur, "Oh, kok penasaran? Tak kowe ngerti. Waktu kok perintah aku kon ngomongin anakmu, aku mau. Soale nyong maras mbok ora mandi. Nyong perintah anakmu kon digawa bali disit. Soale waktu kok bali telung dina niki aku babar plus ora mangan gula,
orang minum sing legi-legi, orang mek sing manis-manis. Karena ilate nyong, lambene nyong arep mbok ngomongi bocah kon aja mangan manis-manis. Angger lambene nyong sing mbok ngomongi bocah kok lambe sing mangan manis, aku yakin bubuan bisa diterima nang bocah iki. Coba. Oh, dadi rahasiane nek arep ngomongi bocah, napa kemawon? Ayo lambene kula kali panjenengan, tutuke kula sing arep padha ngomong karo bocah. Moga-moga bisa praktek dhisik nang awake dhewe, marak dadi bocahe dadi bocah sing manut. Allahumma amin ya rabbal alamin. Monggo dipun waos pasal terakhir tentang kelahiranipun Kanjeng Nabi, mangke menyat sareng-sareng dipun susun donganipun sing lagi kepengin jodoh, kepengin rezeki, kepengin napa kemawon, kon hasil sekolahe, kon tambah cinta maring Kanjeng Nabi, cinta kelawan Gusti Allah, dipun susun atinipun mangke teng lebet makalul tiap nangis sareng-sareng ngadong berkahipun Kanjeng Nabi. Ya Allah, mugi-mugi dipun ijabah doa-doanipun. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa